Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in wa ala umuri dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sepisan marilah kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking sih rahmat saha hidayahipun. Dinten menika kita saged keparingan kesehatan, katentreman saha kalodongan sae supados saged mlumpuk bebarengan ing acara syukuran desa punika kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka ketua RT ngaturaken panuwun sanget dumateng Bapak Ibu sedaya amargi sampun kersa rawuh lan nyengguyung acara menika. Syukuran menika boten namun minangka acara adat utawi tradisi, nanging ugi minangka wujud rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya hajat lan panganjeng-ajeng kita saged kelaksanaken kanthi lancar. Kados sampun sami mangertos desa kita ing pungkasan wekdal sampun nglampahi sawetawis program pembangunan. Ana ing antawisipun kados pembangunan dalan, perbaikan fasilitas umum, program kebersihan, lan kegiatan sosial masyarakat. Menawi mboten amargi kerjasama lan gotong royong warga, mesti sedaya punika angel pelaksanaan. Mila kula matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu ingkang sampun melu nyengkuyung kanthi tenaga, pikiran, lan materi. Para rawuh ingkang kula ajeni ing gesang bermasyarakat, kita mboten saged gesang piyambakan wonten unen-unen Jawa ngendika sapa nandur bakal munduh, sapa gawe becik bakal nemu becik. Tegesipun yen kita nglaksanani gawe bebarengan kanthi ikhlas lan rukun, mesti aslinipun ugi sae lan maringi paedah kangge kita sedaya. Mila ayo tansah kita jaga kerukunan, gotong royong, lan tepa slirah ing lingkungan kita. Kejawi punika kula ugi nyuwun dumateng generasi enom utawi para muda ing desa supados saged melu aktif ing kegiatan. Amargi para muda punika pepadang lan pengarep-ngarep desa kita ing tembek. Yen para muda kompak lan semangat, mesti desa kita saged langkung maju lan berkah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi kanthi adanipun syukuran menika Gusti Allah tansah maringi berkah, kesehatan, lan katentreman dumateng warga kita sedaya. Mugi desa kita tansah dados desa ingkang gemah, ripah, loh, jinawa, tata tentrem karta raharja, serta tansah pinaringan barokah ing saben dintenipun. Maketan sambutan ingkang saged kula aturaken, nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten kirang langkunging panyebatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.